Mbak Susi, gawek ke jamu sak gelas ah. Oh, siap. Heh, ngomong-ngomong arep jamu apa kiye? Jamune kan warna-warna, beras kencur, anak uyup-uyup, temu lawak, arep sing ndi? Pokoke sing iso gawe wajah kuwi tambah glowing, mempesona. Pokoke ben kaya opa-opa Korea. Biar Cikmike itu bisa tergila-gila sama Mas Vin Imoet. Jangan. Inyong bikinin dulu ya. Oke. Saya pesen. Mbak Susi. Aku kan ameh nembak Nike. Aku tak latihan karo Mbak Susi ya. Biar gak herpes. Ih. Nervous. Iya, itu maksudku. Oh, ya wis. Ki dinum dhisik. Bar gue latihan karo Inyong, ya. Oke. Wah, latihan sik ya. Iya, ora dinum dhisik. Mosek bar iki. Oh, ya wis. Dek. Selama iki kan aku suka sama kamu. Setiap malam tuh aku memikirkan dirimu, terbayang-bayang wajahmu. Maukah kamu jadi ngerti kan ya? Kan ngganggu bidadariku ya? Ora le, iki mau ku nganu apa? Kalau ngerti kaya nopo kaya? Waduh, lah kok disiram kaya kue? Le, iki mau aku main rencana main Mbak Nike. Mbak Susi ku tak kon, aku bin latihan Mbak Dikne. Cepet. Berarti aku ya miskomunikasi. Maaf, Ben. Dik Susi. Sarang hiu. Sarang hiu. Sarang hiu malah sarang hiu.